Piye? Karo Bubaya kan wani ngeyel kowe. Robong kowe. Arep ngeyel kowe. Ayo Rene, Rene. Rene, tekan kene. Padha leh diteme. Ayo sing liyane Rene sik, ngeyop sik. Ayo. Eh. Mangsane nek obah. Eh. Balik Mamat. Ger mesakne. Oh alah ger. Ah, nyanyi. Cengingan Gedrone, pola gedrone. plolo. Sikile panas sih. Oh alah ger. Sing nyanyi kowe sing joget aku. Oh iya. Gedrok kok. Nangis sakjroning ati. Matane iki dirungokke. Lah panas sih sikile. Matane iki dirungokke. Kowe iki nyanyi aku pemimpin kok malah mbok atur.